Cah, sapa sing nyangka Infinix bakal ngetokke HP seri 8G. Iki Infinix Note 8G. Kapisan nyekel, rasanya langsung beda. Kesan pertama, mewah, futuristik, lan ora ketok murah. Layar melengkung kuwi lho. Jan, gawe HP iki ketok kaya HP rega 7 jutaan. Padahal regane isih ramah ing dompet. Bintang utamane wis jelas. Layar 3 dimensi QLED AMOLED ukuran 6,78 inch, refresh rate 120 Hz. Warnane jreng banget amarga wis 1 miliar warna. Lengkungan ing pinggir layar iki dudu mung panjangan. Lengkungan ing pinggir layar iki dudu pajangan, cah. Infinix nambah fitur 8G LED. Dadi nek ana WA utawa telepon mlebu, pinggirane bisa murut. Nggo nonton film, wah rasane kaya ora ana batese. Saiki ngomongke jeroane, HP iki nganggo chipset anyar sing wis 5G. Performane luwih stabil tinimbang seri sadurunge. RAM wis 8 GB, sing isih bisa ditambah virtual RAM tekan 8 GB meneh. Totale 16 GB. Nggo mabar no debat. Suhu HP-ne yo ora gampang panas amarga sistem pendingin vapor chamber-ne wis ditingkatke. Nggo nggarap tugas editing video capcut utawa multitasking, aplikasi abot kabeh dijawab satset. Kamerane piye? Infinix Note 8G nggawa sensor utama 108 megapiksel OIS. Eling yo, wis ana OIS, Optimal Image Stabilization. Dadi nek kowe ngrekam video sinambi mlaku, hasilnya ora bakal gemeter utawa goyang-goyang. Hasil fotone bening, detailnya dapet, lan warnane kulite menungso tetep natural. Fitur super nick modenya yo oke banget. Moto ing panggonan peteng isih ketok padang lan sithik noise. Urusan daya ora usah kuwatir. Baterai 5000 mAh iki wis didukung fast charging 68 watt. Ngecas saka 0 tekan 80% mung butuh wektu 30 menitan. Ana sisan fitur by charging, dadi kowe bisa main game sinambi ngecas tanpa wedi baterai cepet rusak utawa HP-ne panas. Kesimpulane, Infinix Note 8G iki cocok banget kanggo kowe sing pengen HP gaya, layar melengkung, nanging budget terbatas. Hobi dadi konten kreator sing butuh kamera stabil. Pengen game sing butuh performa kenceng, nanging tetep adem. Menurutku minuse mbok menawa mung siji. Golek temper glass sing pas nggo layar melengkung kuwi rada tantangan. Dadi kowe kudu rada ati-ati njagane. Dadi piye cah? Kanthi spek dewa kaya ngene iki, kowe gelem boyong Infinix Note 8G iki. Aja lali like, share, dan subscribe ya. Ing kolom komentar fitur apa sing paling mbok senengi saka HP iki. Matur nuwun.